Abang birune. Ya sak bisa-bisa Saripin, kowe wong kang wis duweni ya kuwi pangerten. Kowe kudu bisa mapanake mulat sarira. Tegese cara saiki ngrumangsani duwe rasa risi lan rumangsa. Saridin saiki wis ora tak parengake ngancikake sikile menyang bumi Kudus. Kok getun kowe, Din? Lajeng kedah kados kedah wonten pundi kula Kanjeng Sunan? Kowe kudu metu saka wewengkon Kudus. Mongko satemenipun kula taksih seneng ngenger wonten ing Pati Kudus niki Kanjeng Sunan. Perkara seneng lan seneng Saridin, aku percaya. Ning kasenengan mau ora bisa tinebus marang kebisan sing kaya ngono kuwi mau. Luput saka panjangkane atiku. Inggih. Dikados menapa raning boten damel gurna penggalihipun Kanjeng Sunan. Senajan kula tumindak kados pundi kemawon ing pangangkah badhe ngetingalaken pawejanganipun Kanjeng Sunan dumadakan malah boten nuju prana. Inggih Kanjeng Sunan. Watonipun kula mboten ngancik bumi Kudus inggih Kanjeng Sunan. Iya. Inggih nyuwun pangestu Kanjeng Sunan. Tengku kok ora kena diampet kok ngene iki, aku ki mau mangan apa, Rok? Tak nang mburi sedelok aku. Lah, iki apa iki? Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan iki wonten menapa Kanjeng Sunan? Napa? Iki napa? Wong is Kanjeng Sunan. wayah mene kok wis tekan kene iki mang apa? Iya, kok bingung banget Kanjeng Sunan. Ha inggih rening panjenengan nika bojo kula ya mestine aku le matur bakal isen-isen ra ingaten. Iya. Kala wau menika padhalan kula menika sakit Kanjeng Sunan. Iya. Lajeng kula menika dateng wingking. Nembe kemawon kula mapan. Bokong kula menika kok kados kaos dipun sundul. Menika wujud menungsa menapa bangsanipun lelembut kula piyambak mboten mangertosi lho. Sik. Sing Jantungku kok cetha. malah keder kaya ngene. Ah. Ngomongmu iku sing cetha. Kowe iku mau ndodok menyang endi? Dateng Jumbleng. Menyang kono. inggih. Njut. Ana apa? Lajeng bokong kula menika kraos kados dipun sundul ngaten lho. Ingkang nyundul menika menapa Ah, tiyang, menapa sapa ana? bangsanipun Ora ana. Wong menyang kono iki ra ana. Mbok menawi wonten Kanjeng Sunan. Ana ing kala mangsane lawang WC kuwi bolongane kuwi sok disaba coro. Ayak boten menawi cara ngaten kula rak inggih saged ngraosaken Kanjeng Sunan. Hah? Menawi namung coro menika rak alit, mestinipun kula saged ngraosaken wong rasane mak srendul kae kok. Man lagi panjenengan man. menika lho. Mbok titik ana kono mbok. Ana apa kuwi ana apa? Waduh, Mas. Malah kaya ngono. Kowe nakal ambune kok ngene. Alah ora ngandel, ora ngandel. Coba. Ora ngandel. Coba tak tilane aku ngendi. Apa sing anu ku apa? Kok kena ora ana apa-apane kakus ora ana apa-apane suwung. Pindhani kowe. Iya, Mas. Lu ana apa maning? Sese kono, adoh kono. Kok malah nyedek-nyedek aku. Ndak pripun kuwi? Emunge besare. Kono, golek banyu kono. Waduh, celaka iki. Bener Nyai Sunan. Iki wonten menapa menika Kanjeng Sunan? Ki menawa wae ya ana sing barang aneh. Ha, kanggo mbuktekake iki, Dulah, Surasa, Rahmat, Nggih. Cawis linggis, pacul ya. Nggih. Bongkar, iki dibongkar. Iki dibongkar. Ayo Mas, bongkar. Lho, Sunan. Sunan. Woi. Tiang Sunan tiang. Anu nek mboten pangke kok niku Saripin Sunan. Wah, Den. Kali ya mung Saripin sing gawe yusra. Ora kowe tak sirati kabeh do ganggu gawe jare. Den. Kowe eling dawuhku. Emut Kanjeng Sunan. Piye? Mboten angsal ngancik bumi Kudus. Saridin, Kula Kanjeng Sunan. kowe ora kepareng ngancikake sikilmu ana ing bumi Kudus, tegese kowe kudu minggat. Ora kepareng ngancik bumi Kudus monggo pangajap kula menika taksih seneng wonten ing Lah tlatah. kuwi apa ora menyang bumi Kudus? Mboten. Kula Kula ora menyang bumi Kudus iku retine piye? Ah kula mboten ancik-ancik lemah Kudus Lah niku. kowe ancik-ancik apa? Ah niku wau. Ancik-ancik tape. Ancik-ancik ninja kuwi. Nggih, nggih. Iya. Kados tape kuning-kuning. Ambur-ambur kan ora dadak. Kula gadah barang katut kalian murid ngriki duka sinten Kanjeng Sunan? Sing katut. Barang apa? Sing ngriki sepisanan sinten wau? Wau wonten barang kembang kula kandelake ten. Kula kendel-kendelake. Apa kowe? Kowe. Mboten nggih napa. Mboten estri muridipun. Oh, nek ngoten nggih kula menika Hah? Kanjeng Sunan. Kowe Kurang ajar Saripin nek kuwi menyang endi mau nggone? Lah dateng kula wau menika lho. Hah? Dateng kakus ngoten. Pancen Sunan, bocah iki bocah keranjingan tenan kok. Ya Allah ya Rabbi. Den. Bocah-bocah, Kula. kowe kudu ngerteni sambang liringing mripatku ya. Den, Nggih. Lut. Tak benerake lan tak kuatake pangertenmu. Nggih. Kowe ora menyang bumi Kudus nanging ana ing sakjroning WC temumpang ana ing sakndure nenja. Nggih, Kanjeng Ya Sunan. kuwi bener tak kuatake. Ning pisan iki kowe ora lunga saka laladan Kudus, kowe bakal nampa pidana kowe. Kula kedah kesah Kanjeng Sunan. Kudu lunga. Ayo. Ayo. Loh, tak sirati kowe, ayo. Tak gelok kowe, tak sirati kowe. Ayo. Ayo ta, ayo. Ayo kene ora tak nyekel. Sunan, Sunan. Ambune niki Sunan. Wah, mboten kuat Sunan. Sik, iki isih menyang laladan Kudus. Padha sumendha sawetara bisa ngilangake gondo kang gawe ya kuwi Mboten enak. ora senenging Nggih. kowe kabeh. Nggih. Sing ati-ati ya ing papan kene iki bakal ndak tambah saka sawetara. Nggih. Wah, lho, lesus Sunan. Wah, angin. Angin Sunan. Angin Sunan. Wis ora ono gandane wis ilang ya. Wis ora ana gandane. Nggih. Padha dingertenono ya. Coba. Isih nggondo apa ora? Mboten. Ora nggondo? Nggih. Iki kudu dikuatake ing papan kene iki. Bisane kowe ora nggondo Saridin. Nggih. Iki mau jalaran saka pambudidayaku sing diridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ing papan kene iki besok supaya katelah tanggul angin. Nggih. Bocah-bocah Kula saka sawetara sing gedhe-gedhe ya, sing rada pinter-pinter ngamat-amati lakune Saridin, yen bali kowe kudu aja padha tumindak dhewe-dhewe kandha karo aku. Nggih. Dene Saridin yen wis nerusake lakune, kowe ndang gelis bali netepono kewajibanmu dhewe-dhewe amrih rancaking pegawean. Nggih, Gusti. Ayo. Karu-karuan kabeh. Nganti aku ndelik ana ing jroning omah cilik sing wis tak sarati aku moh mancik lemah. Kudus tegese aku ancik-ancik sak nduring tenjo. Sih konangan karo Kanjeng Sunan Kudus. Kapara saiki omah cilik wis dibongkar. Kudu menyang endi aku iki? Olehku nyelametake awakku. Wayahe ramene pasar, aku ndelik ana ing sakjroning pasar. Wong sak pasar malah padha buyar. Padha buyar kagawa. Jarene ana sing alok padha ora betah gandaku. Wah, malah mesake wong sing dagangane padha ditinggal mlayu mau. Mbok menawa bisa dadi pengeling-eling. Kono kae besok tak jenengake pasar buyaran. Banjur kudu menyang ndi aku iki? Saridin. Oh, guru sejati. Kanjeng Sunan. Nyuwun pangapunten Kanjeng Sunan. Ana apa? Inggih. Kula dados buronipun santri-santri Kudus Kanjeng Sunan. Lah banjur saka panemu kok dadi buron ki bener apa salah? Inggih. Menggahin kula leres Kanjeng Sunan. Nalare. Nalaripun rening Kanjeng Sunan dus ndhawuhaken kula mboten kepareng ngancik bumi Kudus. Kula sampun Milujengaken angga kula lumebet wonten ing saklebeting griya alit kapenah wingking ngakatah mastani menika kakus. Kula ancik-ancik ing sak ngigiring tenjo. Tegesipun sampun boten mancik dhateng lemah malih. Wondene taksih boten narimahaken para murid kudus kalebet Kanjeng Sunan, kula dipun usir ngantos dumugi ngriki menika kala wau Kanjeng Sunan. Saridin, kula sak temene kowe kleru. Yen kuwi bener, bener mung tumrapmu. Nanging tumraping liyan ora bisa ditampa. Jalaran wis kaping pira anggonku paring pemut karo kowe. Inggih, wis pisanan nalika wulan kang wis kapungkur. Kowe ndak dawuhi lumaku ngidul. Sakwise ketemu karo wong tuamu kowe didhawuhi apa? Dipun dawuhi ngenger wonten ing Kasunanan Kudus. Ngerti tembung ngenger? Ngertos Kanjeng Sunan. Piye? Inggih, ngenger ngawula. Nyuwita ta nderek masrahaken pejah gesanipun kaliyan ingkang dipun ngengeri Kanjeng Sunan. Tembung pasrah pati urip kuwi kang ateges wis lila legawa lahir terus ing batin. Mekaten, mekaten Kanjeng Sunan. Bebasan diperintah apa wae ora bakal mengkuh. Mboten kepareng duwa. Kowe suwita ana Kudus ana nggone sapa? Kanjeng Sunan Kudus. Terus kowe diperintah apa? Ya, ngiseni kulah. Wis mbok tindakake. Sampun. Kowe nuwuhake pangeram-eram. Mboten. Aja kaya ngono, coba dieling-eling. Kowe ana kono nuwuhake pangeram-eram kang wekasan ndadekake rasa kang kurang prayoga siji lan sijine. Rumaos kula mboten Kanjeng Sunan, namung kepepeting ing angkuh. Rening ngangsu menika mbetahaken wadah, mongko wadah lan wadah mboten uman, mboten dipun bagi kalian para murid lan murid. Malah wonten satunggiling murid ingkang nyukani wadah dhateng kula wujudipun keranjang. Lah, kita yakin menawi Gusti menika maha kuwaos lan tansah ngijabahi dhateng tiyang ingkang tumindak leres. Kula ginakaken kekiyataning batin lan raos kula tumuju dhateng kemiraning Gusti dumadakan pinaringan saged. Ing wasana ugi kalepataken kaliyan Kanjeng Sunan. Iya, aku pitaya panjenengan keparenging Gusti kaya mangkono apa kang disuwun marang sekabeh umate mesti bakal diparingake. Lah niki. Nanging patrap anggenmu nindakake kuwi rak ora trep. Apa ana ngranjang kanggo wadah banyu? Kuwi asal sing pangeram-eram. Iki ya. Iki. Kuwi tegese kurang prayoga kena diarani kuwi jubriya. Iki, iki. Bali meneh tembung semungah sesongaran. Kang nalika semono aku semawantu-wantu. Paring dawuh, paring pepeling. Inggih. Lamun kowe pinter aja katon pinter. Aja banjur ngumukake marang kabisanmu. Lah kang kaya mangkono iku mau malah kapara mepeti marang marganing kamulyanmu. Mesthine kowe kudu bisa manggih rahayu, bisa manggih seneng. Nah, samengko kowe malah koso meneh. Ya mung karo saka polah pakartimu dhewe. Dados kula menika lepat nggih Kanjeng Sunan. Lah ya mesti wae kleru jalaran kowe pisan. Wis kumawani semua sesongaran. Kapindho ora manut pituturing guru. Ingkang mau guru kowe kudu wajib digugu lan ditiru. Nggih, piwulangipun. Lah Lah saiki kowe didhawuhi kowe ora ngestokake, malah kapara kowe kepengin ngimbangi marang kaluyane kang mbok guroni. Dados menawi wonten murid ingkang saged setatar kaliyan guru, menapa guru mboten badhe antrimahaken mekaten menapa kados pundi Kanjeng Sunan? Yen sak temene mono ya malah seneng yen ana murid kang duweni kewasisan, kepinteran, nanging kang akeh. Yen to kepinterane murid iku mau dipethokake karo guru, ayo mestine guru lak rumangsa isin. Kamangka lak murite ora mung kowe, murite akeh. Sapa wonge kang ora bakal isin ya ana. Mila menika Kanjeng Sunan, menawi guru lan guru menika kala wau saged tegesipun narimah utawi pitados dhateng panguwasing Gusti, mboten kok dongengan, ning wonten wujudipun Kanjeng Sunan. Nggih, nyuwun pangapunten menawi wonten keladu ing wicaranipun Saridin Kanjeng Sunan. Iya, iya. Wonten nate kedadosan adegipun Masjid Kudus. Ana salah sawijining wali ingkang kepepete ngangkuh ing masa kalane masjid wis arep dadi, mbutuhake saka. Mongko durung entuk saka, lajeng tatal dipun nggih saka, Nanging sedaya sami ngesahaken ngadeg ngantos samenika Kanjeng Sunan. Ingkang angka kalih wonten gendheng ingkang gogrok, wonten wali ingkang ngetrapaken intip kangge nyalini gendheng, nanging para wali sedaya sami sayogya insyaallah Pangeran ngijabahi ngantos samenika kenging dipun pirsani Kanjeng Sunan. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Iya, pancen bener, bener. Ning kuwi dudu Kudus nang nala Demak. Iya ta? Lah mbok karepe kuwi. Dados santri Kudus lan Demak menika piyambak iki Kanjeng. Lah ya mesti kudune ana perangane. Ya nek santrine kuwi padha. Mung dununge kang beda. Demak lan mbok menawi tiyangipun ingkang piyambak-piyambak menawi wejanganipun Islam menika kula kinten kok sami. Ya kabeh agama iku padha. Mung kari kang maringake sih. Nggih. Upama luput ududu agamane nanging pawongane. Nggih. Kabeh surasa iku ketemu bener. Becik panuntun anjeg marang kautaman. Saiki ngene menika inggih Kanjeng Sunan rening Gusti Allah menika sifat Rahman lan sifat Rahim. Tegesipun sifat murah, sifat welas, sifat adil. Iya. Senajan wonten kawula utawi makhluk ingkang lepatipun kados menapa nanging ndodho ngakeni dhateng kalepatanipun sumadyo badhe nebus. Kita yakin menawi Allah menika badhe paring pepadang. Samenika rening ingkang kula anggep Allah kula ing alam donya menika namung ingkang kedah saged maringi pitedah kalian kula. Kula kedahipun kados pundi Kanjeng Sunan amrih uwal saking bebaya ingkang dumados menika Kanjeng Sunan. Saridin, kula Kanjeng Sunan. Sepisan meneh tak elingake. Inggih. Aja banget anggonmu ngunggulake menungsa kang tumitah ning alam donya. Yen kowe nyebut aku Allah kleru. Aku menungsa lumrah. Aku padha karo kowe. Mung tataraning kaluhuran, tataraning kapinteran iku aku ana sak dhuwurmu. Dadi babagan kawruh, kowe wajib ngangsu karo aku. Inggih. Nanging yen kowe ngarani aku Allah, kuwi kleru. Mundhak kleru anggon mundhane panemu ing besok. Inggih, inggih. Ewadene kowe mbutuhake pituduh. Aku bisa. Inggih. Sarana kanggo panebus dedosanmu kabeh ku mau. Inggih. Mung lakune rada sawetara abot. Sago sinajan kados menapa nyabrang segara geni badhe kula lampahi Kanjeng Sunan. Aku pitaya. Ngene. Kowe goleka klapa sak sawit, ya. Sak kantet menika inggih. Iya, ya sak kantet iki loro, Nggih. Terus kanggo nglakoni tapa ngrumbang. Maksudipun kados pundi Kanjeng Sunan? Ayo tapa sak jroning warih, sak jroning banyu. Tirtoya. Nah, menapa mboten kelelep Kanjeng Sunan? Saka panguasane Gusti ora bakal kelakon apa kang dadi cilik atimu. Ora kena mangan yen ora ana buga kang teka, ora kena ngombe yen ora ana warih kang tumiba ana ing tutung. Sedaya dawuhipun Kanjeng Sunan Kalijaga badhe kula candhi kanthi keimanan kula ingkang lair tumusing batin. Kula mboten badhe tumindak malih kejawi kepepeting palangago Kanjeng Sunan ing salajengipun kula nyuwun pangestu saged lestari nebus dosa kula ing wingkingipun pinanggih kalian anak lan bojo kula Kanjeng Sunan. Iya, ndak pangestoni muga kasembadan apa kang bae karepmu. Wis Saridin. Lho niki. Aku golek klopo iki ayam. Panase ngene. Mongko yen ora nganggo klopo ya ora entuk nggebyur lan ngerombak. Ana wong ketan dikenali mlaku kawetan kae mikul apa kae. Dodol ora payu-payu. Kok kadingaren temen ora kaya dina iki aku dodol. Adate ya ora kaya ngene sebelku. Mongko ya wis tak suda lek nggawa legen. Padatan aku 8 bumbung entek iki aku mung nggawa neneme kok. Utuh ora ana sing ngambus bebasane. Gek piye iki aku mengko? Nek nganti bali ora nggawa dhuwit. Apa ya engko bojoku ya mung arep tak pakani legen. Ning nek aku ora bali wiwit esuk nganti tekan sore kaya ngene, arep tak dol karo sapa ana bengi ora kelakon ana wong gumbi legen. Lagi awan glintang panas ngemplak-emplak kaya ngene wae ora ana wong tuku. Iki sebulane wong dodol iki. Anu Pak, kula. Lho. Terus pundi? Sampeyan iki mikul napa to jane kok? Ketoke kok angger wong nganggo bumbung kaya ngeten iki nggih. Dodol legen kok ngono kok ya ditakoni lho kok an. Dodol legen niku ten pasar mriku kok teng iki ra eneng wong kok dodol. Ayo kula niku sing tekan ngendi-endi nganti meh surup kaya keten. Ajeng ngersake ngunjuk napa, Mas? Ha mbok nggih. Nah, nggih ngoten nggih. Niki nggih. Pundi nggih. Wah, bumbune kok cilik-cilik men ngeten ta. Ah, mon kebaki mawon ampun wedi-wedi, mon. Nggih. Ah. Ya tambah duit saiki aku. Mbok mau ya aku lider kirene ora ya malah wis. Niki legen anyar napa anu, Mas? Kula niku ora tau dodolan barang wayu. Ngoten. Nggih. Malih napa? Lho, mbok nggih ta? Nah, nggih. Niki. Lah nggih. Niki nggih kebak napa bubur? Enak sedaya niki ora tak campuri barang wingi. Wong kula dodol sedina mesti entek kok. Wah, sami mawon mboten usah diling-iling sami mawon nggih. Wah, seger banget gen sampean iki, gen dasare gen anyar. Nggih. Ah, telas. Lho, kok gelis banget. Kok kula morong banget nggih kula niki. Atus pundi malih napa? Lho, napa tasih ta? Lah tesih. Ah nggih, aku kaya oleh ngunjuk mung digelegek pisan ngono kok. Enggak, ketoke kaya ngelak banget. Bumbunge yang dawa mung wadah isine mung anu jenggolane. Wah. Ya. Wong dasare pancen ya barang panganane enak ngomong omben-omben legen ora sembarang legen kok niku kula ya. Malih. Nggih. Aku kriyen tak jupoke bumbung sing sijine. Lho, niki wis entek. Lho, niku kantor niku ta? Nggih. Waduh. Iki lapor apa menungso iki ngombe kok kaya ngono. Nggih. Pripun malih? Lho, jare pun entek. Ha niki isih sithik niku tinteng kenggo nek anu. Nggih pun ora ketang go bali nggih. Nggih ora ketang sithik pun pundi niki. Kula glogoke ten bumbunge mawon. Wah, seger banget. Ngeten niki aren sampean dhewe napa oleh kula ta Mas ngeten iki? Leh kula nandur mboten aren kula dhewe. Nggih. Leh kula nandur. Nanging ten karas sampean. Nggih, teng pekarangan kula. Tegese mboten kula. Ning pancen nggih kula niku adol legen niku turun wong tua kula mbiyen ya dodol kaya ngeten iki. Ngeten. Nggih kok ora tuntok sing turun. Matur nuwun kula nggih Mas. Ampuna kula kepethuk sampean, kula bakal wudu. Bali ora nggawa dhuwit. Lah sakniki reneng kula pun manglarisi. Kula tak terus bali ya wong mesti bojo kula yo ngarep-arep sedina muput kula dodol wae. Nggih. Gek iki kula kepethuk wong tetuku. Lah niku nggih ngeten nggih Mas nggih sami mawon niku. Saderenge sampean bali wong dibeciki wong niku apik apa alane apa to? Nek ora ketang piye-piye aku kudune nggih matur nuwun. Nggih, kula niku wis tak dhisik-dhisik leh kula matur nuwun kali sampean. Apa mboten manglarisi kula niku rak ya malah saya rekoso to. Nggih, nggih. Pun pundi sakniki? Masuk baline kula niku nggih ngorong kula ten dalan niku bok kados pundi. Upama aja kepethuk sampean, ngoten nggih sida kaliren bab ngombe kula niku kula namung Matur nuwun. Nggih, padha bejane. Ah nggih, tegese sampean ya bejo ora kabotan. Aku ya bejo ora sida ngara. Pun hartane. Lho. Duit napa? 18 anu niki 18 mangkok. Lho. Duit napa niku? Lho. Arumasane duit napa iki ya duit-duit gobang kok njur duit napa? Lho. Lah kok duit sampean niku ora ngombe legen kula. Nggih. Mongko kula niki wong dodol mang tukoni. Awake nek pun mangombe legene nggih duwite njur mang bayarke. Lho kok aneh sampean niku. Kok aneh? Kok kula niku wong dodol mang tukoni. Cobi monggo niki digambarake upami kula niku dodol teng mriki. Sampean wong liwat ajeng tuku cobi. Cobi, pripun carane wong tuku niku? Sampean wae ora grenengan. Kula liwat teng ngarep sampean. Nggih. Ketoke sampean wong sayah mongko nolak lesu. Nggih. Tak tawani ajeng ngunjuk legen apa Mas? Nggih. Sampean nggih. Ah nggih. Ah nggih lak ampun ta niku. Mang ngombe mak glegek. Glegek. Sampean kula takoni, tanduk napa Mas? Sampean nggih. Ah nggih. Kula takoni malih, tanduk napa Mas? Sampean nggih. Kula dhewe nganti ngungun. Sampean niku boyo apa wong? Ngombe kok tanpa nganggo diglegek, malah kepara malah gelase arep dikatutke. Nganti tekan pungkasan tak tintingke bumbune nganti tuntas sampean isih muni nggih. Niku ngeten lho Mas. Nek sampean ngrumangsani ya kudune mbayar. Niku barese kula niku ora ndek dhuwit. Lan kula niku mangkeki. Dadi niku lho teng jero bumbung niku mawon. Niku bayar kula. Teng jero bumbung. Ana tuthuke sirah sampeyan niku. Pun to mang buka bumbung niku kepethuk wong edan to awakku. Wong nek apes. Oh, ah njur piye aku niku. Dodol kok nganti sore ora teko iki njur piye to iki karepe iki? Apa kira-kira kene dalan ki ana alangan apa-apa ngono apa piye kok atiku kok ora kepenak. Mbok Ne? Wah. Kene Pak Ne. Kene nyawet dange. Ora ngombe. Kok ora ngombe piye wong diladeni bojo. Ora ngombe. Ah butuh mangan apa piye? Wong wedok ora tau duwe prihatin babar pisan, anane mung nutuh karo wong lanang. Saben-saben ora tau ngerti wong lanang direwangi kaya ngono kaya ngene wis tanpa ngerti, nang omah tanpa duwe prihatin. Aku kok ora prihatin ki piye to? Kowe iki omong apa? Wong angger kowe mulih-mulih dodol duwite iki sing nggawa aku. Duit ki apa-apa kudune aku. Terus saiki upamane kebutuhan apa-apa kuwi ya aku. Apa rumangsamu aku ki kurang dadi wong wadon ngono ki piye? Ning nek dina iki beda karo dina liya-liyane. Dina iki beda liyane kuwi ya malah kowe kuwi sing malah jarak. Wong biasane yen awan ki wis teko nganti meh surup urung teko ngono. Ya wong kok ya wong dodol ki ya kudu bisane bali ki nek dagangane wis entek. Lah nek ngono nganti dina utuh ki entek. Coba entuke pira ngene. Entuke iki lho pira? Ah. Kene gorene. Ya wong sedina iki aku ora lu dodol mubeng wae. Ya aku ya wis ngerti ya wis dina. Entek ya wis sore iki ya omah wae meh kecut kok legene nganti. Iya aja terus muni-muni dhisik. Kene lho, kok nang meja kene duwite iki tak hitunge. Wis bumbunge tak anu wis engko digojak-gojaki. Ya sesuk dienggo mangkat dodol meneh. Ya engko tak gojakane ngocaki bumbung ki keri wae. Perlu duwite kuwi tak hitungi dhisik. Ya aku tak anu to tak ngaso sik to. Ora ngaso ya ngaso kono wae karo omong-omongan ora iso apa piye? Kowe iki ngopo tangane kok ngadung? Duwite gorene. Duit apa? Duwite dodol. Duit le dodol kepiye? Lho iki nyambut gawe dodol to? Ha iya. Lah iya, lah wong wis entek dagangane kok duwite ana. Oh alah mbokmu. Rek aku ki malah aku wis arep pasang ulat dhisik. Kowe ki arep tak nesoni. Jebul malah kowe mabrak karo aku. Ning pancen tenimune ayo aku sing kleru. Kowe tak kandhani ya. Tatanen pikirmu. Aku tak omong lehmu nampa kuwi gamblang, ngono. Aku ki marak Mangkat dodol ki ya wis rasane ora kepenak kesandung-sandung, metu saka lawang wae aku ki mau kesandung. Nanti lah nang kono ki kok kaya kepethuk kucing do kerah mau. Alamate ki wis ora enak wae. Ning nek ora tak bacutke lakuku njur kepiye wong aku ki niat uripe dodol. Lah wong perkara arep budal dodol kucing kerah wae kok ndadak dienggo alamat to. Ha iya, kuwi dumadan lek ku dodol sedina ya kaya wong kudung popok wewe sing ngambus we ora ana. Iki saya omong apa meneh wong bumbung. Kon dhisik to aku tak ndonge. Nganti jam 4 sore ora ana wong tuku. Ngono. Terus piye? Dumadakan aku liwat ning pinggir lurung kono kuwi ana wong tenguk-tenguk katone sayah banget. Wong iki katone lesu. Sayane payus pucet. Nah iki batinku tak tawani legen ajeng ngunjuk napa Mas nggih. Lah marem aku. Diombe glegek, ketake kok kaya isih ngorong. Tak tawani meneh, tanduk napa Mas aku ngono. Ae, nggih, tak ilingke meneh saka bumbung kekutuk. Dombe ora nganggo diglogok wongke wae, tak tawani meneh, tanduk napa Mas? Nggih, nggih. Nganti mangambal-ambal tak tawan-tawani isih to ndak tanduk nem bumbung kuwi entek. Bungah banget aku, ah mesine aku iso bali nggawa duit dagang. Ya akeh mesine wong tek kok. Tekan gone bareng tak jaluki duwite, duit bayarane, wonge malah cengengesan. Malah aku piye to, Pak? Aku diluputke kok. Lho kok diluputke iki piye wong iki? Jarene sing salah ki aku apa tuman kaya ngono. Ha wong dheweke iki ora tak tawani. Ajeng nunjuk napa Mas nggih. Bareng tak jaluki duwite kok muni, kula nerak mboten tuku to, Pak. Kula rak mangtawani, apa kuwi ra wong edan kaya ngono kuwi jajal. Dadi nem bumbung entek gusis kuwi sak ndel wae aku ora tampa duit. Wis to, wis aku saiki wis percaya. Wis kowe iki mesti duwe simpenan. Wong alasan tuku wong edan apa? Wis aku yen ngene iki pegaten wis mati ya aku yen. Wis mbok nek. Wis mbok entek. Mbok ya samber gelap to nek aku ki duwe. Wis kowe sumpah aku ya ora ngandel. Lah mbok mesti mbok sinau sing percaya karo wong ngandel. Kowe iki pokoke arep neko-neko bakul legen wae arep duwe simpenan. Mbok ne tangga apa ora iki ana apa? Oh, alah sampe ora ngrasake. Mbuh engko tak kapake. Oh, mbok ya aja iso menyat saka kene nek aku ki duwe wong wedok liya. Ayo kok menyat saka kene malah mbuh tak dadi apa awakmu ngono. Pokoke duwite go rene. Dongengku ki jarak percaya to. Pokoke duwite gawa rene. Wong wedok kok ana sing kejeme kaya. Wis ta duwite go rene. Wis kowe iki melu apa? Aku ki ndek bojo wong apa ndek bojo lampor to? Wis pokoke go rene. Glonyan iki bumbunge ku nek kok dilati lho. Duwite ora ono iki. Iki. Pak. Ini kok jejake lho, Pak. Rezekiku, iku rezekiku. Pancen kowe iki pancen ngono senengane rame karo aku kuwi. Lah kok jebule mbok tukokne barang kaya ngene apike iki lho. Mbok ne. Dite mbok entekke mbok tukokne iki ngono apa piye? Ora padu wis leren. Aku ki malah kami tenggengen. Weruh kedadian iki malah aku kaya-kaya apa aku ki wong ngimpi, apa kanyatan bareng bumbung tak sabetke nang waton, bumbunge pecah. Sigar biak kok jerone bumbung ana Mas Picis Raja. Lah iki mau apa critane ngono iki dite dagangane mbok tukokne iki apa ngono? Ora, kok tukoke iki jerone iki. Iki saka ngendi kok? Iki mau aku kelingan. Ngono. Bareng wong iki mau tak uring-uring arep tak keprok bumbung. Godhong dilebokke ning jero bumbung kene. Nggo niki bayarane. Malah saya jengkel to aku. Ning arep tak keprok nek aku gelut ya jaga aku kalah. Wong-wong iki ya mecicil. Ayo aku kepeso bali. Tekan nggone kok dadan kaya ngene iki, nek ngene iki wong iki maju dulu mrae. Awake dhewe iki terus duwe bondok kaya ngene iki cukup nggo mangan pirang tahun iki ya. Sing perlu ki ora perkara mangan, ora perkara nggunakake. Lah wonge kuwi. Sing tak ngunguni iki wonge iki. Wonge iki ndi? Perlu arep tak goleki. Lho, aku melu, aku ya kepengin ngerti wonge. Wis wong iki mesti mustikane wong. Ngidap-idape men lho, Pak Ne. Lah, wah, mriki Den. Wah. Monggo, monggo. Enggak iki lho. Wah, nggo, nggo. Lepat nyuwun ngapunten nggih, Den. Wah, kula wingi niku ngantos nguring-uring panjenengan. Mangke to riyen. Wong kok ngono kok mbok celuk Den to, Pak? Sabar sabarin. Nggih, bener niku. Ya iki lho, Mbok. Lho kok sak Mak Den niku lho sing rada kaget niku lho, kok Mak Den mbok sing kados padatan mawon. Sampeyan sing nyuntak kabejan teng griya kula. Ngeten. Dadi wong sing menehi kabejan kalih kula niku nggih niku wong bendara kula sing wajib kula aji-aji. Ampun ngoten nggih, Pak. Ampun ngoten. Sedaya menika kemurahaning Gusti. Kula menika nggih sami kalih sampeyan mung sak drema. Niki ajeng mang jabel malih napa? Lho, mboten kok ngoten. Kula niku ora nututi nek mbok menawa kirang marem raos sing manah sampeyan ketoke kok kagol kula mangantongi bumbung wau. Ha upama sampeyan tegel ngoten nggih. Kula mestine nek ora kemprot-kemprot nggih semaput dong bumbung semono dawane jare. Nggih lepat kula wangsuli nyuwun ngapunten. Ning nggih niki reneng sampeyan maringi lelintu sing ora lumrah. Ngeten. Ya lumrah ngono kok lemu mantep kok njur ora lumrah. Ale ora lumrah ki mong-mongso wong ning legen nem bumbung dijoli mas pice sakmene okae. Njur niki kersane dos pundi kok sampeyan rawuh teng griya kula. Dados asal kula tinjung ngriki niku wau, nek pancen wis ketok rukun ya syukur. Meh mawon. Mangke nek salah anu. Meh mawon nek sampeyan mboten teko tekan mriki ya pegatan kula kok njuk. Meh mawon iki wae kurang sithik pun pegatan. Perkara ngono mae kok dadi pegatan. Nggih. Lanjut niku klopo ngajeng niku gadane sinten? Wit klopo ngajeng niku sing wohe. Klopo sawit? Nggih. Kadang kula nyuwun sekantet ngoten. Wah, Mas. Ngeten nggih, Mas. Ampun malih kok ming sak kantet. Mbok niku mang bedol sak oyote. Aduh. Model kon gawe sak wite iku apa ya iso kok. Nek ming ajeng mundhut sak kiyate. Sak kiyate mang mundhut malah kepara kula penekke. Kula penekke. Sing apik-apik kae lho. Loro mawon. Mboten. Oh, kalih mawon to. Nggih. Gandeng ae lho Pak Ne. Ya. Ya, pun. Ditalen sisan. Kula ngastane buka. Nggih sampean nggih, Gayu lan sampean nggih Mas. Nggih. Kula nggih matur nuwun mugi-mugi bondo ingkang sampun wonten griya sampean menika saged langgeng pitutur boten alangan menapa-menapa. Anggenipun ginakaken ya ben ora dodol legen maneh. Anjir iki ajeng tindak pundi sira nerusake laku lah klopo sampean iki manglilake tiyang sekalian iki kula gawane. Wah, oh nggih. Pun lahir batin donya akhir kula lira. Mugi-mugi panjenengan yo entuk apa pulih ngungkuli kalih sing mang paring. Sakniki sampeyan niku ajeng kesah. Nggih nurut nuruti ya. Nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih nggih. Wis mbokne saiki ora diyo-diniya. Heeh, Pak. Perkara bondo donya iki ya bondo donya sing halal, ngono. Ya digunakake sing permati supaya urip awake dhewe iki bisa tumata. Lah yen ngono, halo Pak Ne, kebonan sing ana pagere kae didandani, omahe didandani sing apik ya Pak Ne. Ya. Ya. Pancen percaya. Para winasis, para pininter sok bisa paring piwulang. Nanging saiki wis ketok gambaran sing melok-melok. Bapak sapa iku jenenge aku kok lali, nanging omahe tak eling-eling, anter-antere kene iki. Dodol legen. Legene entek, rumangsane ora entuk asil, ora entuk duit. Padu. Nanging basa bumbunge ana isine Raja Brana sing kira-kira ngluwihi karo kayane anggone dodol, banjur ketok rukune kaya dene nalika isih temantenan anyar. Dadi aku ya bisa nemtokno nek donya ngono dadi petung ing alam bebrayan iki. Ala umuri dunya lan sakabehing prakara donya. Wadini lan agama. Ayo muga-muga wong sing padha Nyakep marang agama iku bisa ngungkurake ing karajabranan. Upama ora ngono rak pegatan wong mau aku malah tambah dosa. Lah iki terus kudu menyang endi nek aku wis entuk klopo iki? Mongko dawuhe aku kudu gebyur ana ing satengahing segara. Kanjeng Sunan Kali dawuh watone aku sanggup kanthi tumemen lahir lan batin ora ketang mung numpak klopo loro iki aku ora kerem sepisan. Kaping pindho welinge ora entuk mangan yen ora ana pangan sing tumiba utawa mara ning tutukku. Ngombe ya semono uga. Segara iki jero apa ora? Ombake kok semene gedene. Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Ya Allah, Gusti Rabbi, subhanallah. Mugi-mugi paring pitutur dhateng kula piyambak ingkang kedah nempuh bentuning guru ayaning guru Sewindulan iki. Apa kowe tak jak sapati saurip ana ing satengahing segara mengkono. Kowe ngantorane siji lan sijine. Kowe aja pisah. Dadi kowe klopo loro, aku siji. Telu-telune katunggal. Ilanging kowe klopo, pisahmu karo siji lan sijine padha karo pisahing nyawa saka ing anggaku. Tegese yen kowe kurang utawa ilang kanthetanmu, klopo wis ora kuat maneh. Banjur kudu bantalan kepriye aku. Monggo ing pangajap iki tak nggo bantal ya kanthi tali kang cilik iki. Nggo githokku tak tumbangake aneng kene. Coba tak cak-cakane. Aku kudu mengkurep apa mlumah. Lan sandang aku kudu tak copot apa ora. Oh, guru. Guru, Kanjeng Sunan Kudus.